Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masyarib afala yashkurun. Awalam yaro ana ta ora padha angen-angen sapa ngakeh, ora berpikir sapa ngakeh. Ya alamu tegese ora gelem ngerti sapa ngakeh. Wal istifhamu te istifham utawa nggih bentuk pertanyaan kita takriri krana netepno hukum. Wal wawu te wawu adakhilatu kamanjing alih ing atase awalam yaro iku lil adfi krana atraf. Wong kudune mikir ana ing satemene ingsun kholak nang gawe ingsun lagum krana wong akeh utawa demi wong akeh fi jumlatin nasi ing dalam umum manusa. Aku sebagai pangeran iku gawe kepentingane manusa mimma sanging perkara amilat kang lakoni apa idina kekuasaan kita. Ai amilnahu tegese nglakoni ingsun ku ing ma bila syarikin kelan tanpa mitra wala mu'inan lan tanpa pembantu. Ingsun gawe aman ing pira-pira kewan. Cara kiye kuna manan rumangkang. Ya te an'ami kali bilu ku unta wal baqaru lan sapi wal ghanam lan wedhus. Fahum mongko te wong akeh lagu maring an'am ku malikuna miliki kabeh. Mbaya wong iku mikir ra melok gawe sapi ujug-ujug melok duwe napa? Sapi bariku mangan, bar mangan glegeken turu. Ngono karek urun syukur ora gelem napa? Urun syukur wae. Ora gelem korban karek mangan protes ngono kok ora gelem syukur. Di pangeranu nyindir wong sing gawe aku gawe ra melok mangan kowe karek mangan kowe ora gelem apa syukur iku waras ta ora jenenge ngono maksudnya wis ngono ra melok gawe melok duwe no ijek ngedol barang dadi pangeranu fahum lahan apa malikun dadi ra melok gawe tapi melok duwe barang duwe ngedol barang. Ini agak ngedol pamit pangeran. Gusti angsal mboten kula dol niku. Mboten derek damel, mboten derek gadah. Fahum mongko te wong akeh lah maring anam iku malikuna iku miliki kabeh do bituna tegese iso ngendhalekno kabeh do bit ana iso ngendhalekno kabeh. Wa dalalna lan nundukna ingsun ha ing anam sakharna tegese gawe tunduk ingsun ha ing anam lakum kedue wong akeh. Sapi ngono gagahe branggahe ngono diatur manusa ngalor ngidul ya gelem. Mestinya pangeran ngersakno gitu sumber rak bar takobal wa minna minkum takobal ya karim. Tapi ambek Allah digawe mbek kowe tunduk. Faminha mongko iku setengah sangean amrokubum te dadi kendaraane wong akeh, markubum tegese kendaraane wong akeh kaya jaran kaya unta kan dadi kendaraan. Wis dadi kendaraan nak tuwek disembelih dipangan. Dadi manusa ku jahate no. Wis ngono ora gelem napa syukur. Wa min yalan iku setengah sangking an'am yakulu namangan sapa wong akeh. Dadi wau misale unta zaman sehat digo tumpakan kok nak wis tuwa utawa apa disembelih dipangan. Bar dipangan jek gak trimo kulite dienggo soe kuwabe ora tersisa mabe manfaat. Walahum nani tetep kedue ngakeh fi dalem an'am manafi'u te pira-pira kemanfaatan ka aswafiha kaya bulune wa ubariha lan niku bulu-bulu halus mek bulu kasar wa asyariha lan rambut-rambuté. Dadi piye kuna manane suf iku bulu halus aubar bulu kasar. Asyariha ya jenis-jenis bulu sing ning kono. Ya kan misalnya wedhus iku kan wedhus domba kan ana bulu halus, bulu kasar, terus bulu sing ning gulu itu kan beda-beda. Sama-sama bulu yang nempel di kambing kualitasnya kan apa? Beda-beda. Ana bulu halus sing lagi tukul utawa tukul ning anggota tertentu. Wa masyaribu lan ya ana fungsi pira-pira dadi bahan minuman min labaniha misale saking susune an'am. Jam'u masrabin bimana surbin au maudhi'uhu utawa manane panggonane laban. Dadi intine iku pangeran wis dikira-kira tenan. Dadi yo gawe susu, gawe bulu kanggo pakaian. Artinya kan dari hewan itu sudah tercukupi kita kan. Kita bisa makan dagingnya, minum susunya, terus kita memanfaatkan bulunya untuk pakai pakaian.
Mbok yo pangeran mau ngongkon afale syukuruna mbok yo syukur. Syukur iku ya syukur. Maksudnya wis ratu kuning pangeran, ratu bayari pangeran karek nganggo syukur ora gelem. Nyukuri almun ima ing zat sing paring nikmat alihi mengatasi anas biha kelan an'am. Nah syukur fayuk minuna mongko gelem iman sapa wong akeh. Tapi kelakuane wong-wong iku ora nglakoni ku mafa'alu tegese ora nglakoni sapa wong akeh dalika mungkon syukur. Maksudnya cek nemen wis koyo ngono fasilitas ke Allah tetep boten apa syukur. Jadi Allah yang menciptakan an'am, menciptakan sapi, menciptakan kambing macam-macam. Kamu udah ikut menciptakan. Lalu kamu tinggal memiliki, tinggal memotong, makan dagingnya, memanfaatkan kulitnya, bulunya untuk pakaian, masih memanfaatkan susunya. Allah hanya memerintahkan kita apa? Syukur. Ora kon bayar mau dikongkon syukur. Ngono cara gelem ya Allah. Wattakhadhu min dunillah lan padha ngalap sapa kufar min dunillah ing saliyane Allah. Ai ghairihi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing sesembahan. Asnaman tegese pira-pira sesembahan ya buduna kang nyembah sapa ngakeh ing asnam. Tujuane wong kafir jarene la Allahum menawa te wong akeh yun soruna dikei pertolongan sapa wong akeh. Manane yumnauna tegese dihalangi sapa wong akeh min adzabillahi saking siksane Allah. Bisa faati aliyatim kelan sebab oleh nyafaati pangerane wong akeh bisa mihim kelawan persangkaane wong akeh. Di wong kafir saking gobloke nyembah berhala, nyembah Lata, nyembah Uzza jarene mereka itu bisa nyafaati dawah. Jadi ora mungkin karon watu kok nyafaati. La yastati'u na ora mampu sapa alihail alihatuhum tegese pangerane wong akeh. Nuzilu dan posisiane sapa aliha manzilatal qolai kaya posisine wong duwe akal. Mereka ora mampu nasrohum ing nulungi wong-wong akeh mau. Wa hum utawi alihail alihatum utai sesembahane wong akeh minal asnam sing boro-boro berhala lagu maring kufar malah juntun iku merupakan pasukan bisa bihim sebab nyangkane wong akeh. Manane bisa mihim lahum jundun mukhdharuna bisa mihim kelawan nyangkane kufar nasrohum ing oleh nulungi alihah elil kufar. Berhala-berhala itu yang zaman di dunia dikira bisa menolong mereka di akhirat malah mukhdharuna iku dihadirno kabeh finari ing dalam neraka ma'hum sertane kufar. Jadi nak terjemah berhala-berhala yang dikira nanti mensyafaati mereka justru nanti di akhirat dihadirkan sama-sama dimasukkan di neraka. Ini masyhur ya ayatnya napa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabun jahannam. Kamu dan yang kamu sembah secara salah nanti sama-sama menjadi bahan pembakarannya napa neraka. Terus Allah dawuh fala yahzunka qauluhum. Niki ketika fakta sosial seperti itu banyak orang yang tidak mengindahkan perintah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikandani pangeran fala yahzunka qauluhum. Fala yahzun mongko aja geman nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucape kufar laka maring sira. Cangkeme wong kafir piye wae aja bikin kamu susah. Mereka komentar ning kowe lasta mursala. Lasta ora ana sira Muhammad mursalan rasul wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Mun titik. Kowe ora usah susah Muhammad. Mergo inna sak temene ingsun Allah nak lamu ngerti ingsun mak ing apa wae siruna kang rahasiana sapa kufar wa malan apa wae linuna kang ngetokno sapa kufar ing dalika sing mengkono kabeh wa ghiri lan jane dalim. Wanu jazi mongko malas ingsun ing kabeh alih ing atase dalik. Mun titik. Awalam nyarono ta ora ngerti sapa insan manusa ya alam tegese ora ngerti sapa insan. Wa ta'al insani wa al-As bin Wa'il zaman iku jenenge As bin Wa'il. Maksudnya pelakunya zaman iku As bin Wa'il, tapi siapapun yang sejenis ya sama kena ayat ini. Ora gelem mikir ana ing sak temne ingsun kholakna gawe ingsun ku ing insan tak gawe minut fantin sange mani yen tegese wong tercipta saka sperma. Ila an sayanau temeka yen to dadekno ingsun ku ing mani tak gawe sadidan ing kuat. Kokoh manane, kawiyan tur kuat. Faidan mengko nalikane mengkono buate manusa khosimun banget tukang debate, tukang maidu, sadidul khusumati banget oleh debat. Banget oleh maidu, banget oleh wani lana maring ingsun, mubinun kang jelas. Bayinuha tegese banget khusumai, bayinuha tegese banget khusumai. Khusumah fi nafyil ba'si ing dalam nafekno ranane hari kebangkitan. Maksudnya pangeran ngeten, manusia itu kan tercipta dari mani yang kayak seperti itu, cara istilah air yang hina,
Mani itu buat dakok nenggone gelas itu kan ya tidak berkutik apa. Menawa nak kena angin itu ya terus ngempel, kok kena srengenge ya terus mengkristal. Bener-bener benda mati. Kemudian dari mani itu Allah menciptakan manusia, iso budigasan, iso macam-macam. Iso dadi politikus, iso tukang bodoni, iso macam-macam. Ono sing turu-turu, ono sing macam-macam. Nah itu mestinya kan hakikat ba'as seperti itu. Ba'as itu apa? Membangkitkan barang mati menjadi hidup. Normalnya kalau manusia sadar dari seperti itu kan tidak janggal bahwa nanti manusia yang sudah mati bisa hidup lagi. Kayak mani sing benda mati nyatanya iso dadi manusa terus polahe akeh. Napa? Polahe akeh. Lah anggap ae nek is mati tangi meneh koyo mani dadi manusa. Kiasnya sama-sama dari sesuatu yang tidak apa-apa. Cara Jawa padha-padha gemletak. Mani cara mbok takok gelas kan ya gemletak. Jadi, ya wis kaya ora ana gunane. Ngerti-ngerti dadi manusa, seneng macak, seneng bodoni, seneng mlete. Ngono, iso melok balapan mobil macam-macam pola iku mau terima sangka mani. Lah terus bareng apa? Nanti jadi mati, jadi debu mengatakan itu mukhal kembali menjadi manusia. Iku rak yo aneh. Mesti pengingkaran mereka itu aneh. Karena kita yang sekarang ini sebetulnya cerminan ba'as. Kita yang wujud sekarang itu hakikatnya adalah cerminan ba'as. Ya, kita hidup dari benda yang mati. Nah, nanti Allah juga yang sama membangkitkan kita setelah kita mati. Jadi cara analogi kan sudah normal. Tapi manusa ana sing wae ora percaya. PKI tetep wae ora percaya. Lha iku khosim napa? Khosim isane tukaran senengane bantah. Buktine apa? Buktine apa? Ndekne urung tangi kok buktine apa? Buktine goblokmu sing ngono ana-ana. Buktine apa? Bukti goblokmu iku sing ngono. Wong barang jelas kok njaluk bukti. Sing ngono buktine goblokmu iku kok malah tak. Wa darabalana masalah wa nasiya khalqa. Yen ana cangkem elek kudu bisa cangkem elek. Sing ngene nek mati kok kabari aku. Nek pancen ana baas, ana tangi kok kubur aku SMS. Nah, sing Islam kudu wajib cangkem elek. Ya kowe sik sing mati kok ngabari aku malah kowe. Dadi ben fair wae. Nek jarene wong Islam kon mati sik kon ngabari sing PKI nek ana hisab. Lah kudune sing Islam ngene piye? Kowe wae sing mati sik kok ngabari aku. Dadi apa mati bareng jejer. Wa darabalana masalah wa nasiya khalqa. Wa darabalan gawe sapa manusa lana maring kita masalah ini siji perumpamaan fidzalika ing dalem kono-kono bahas. Tapi wa nasiya lan lali sapa insan khalqahu ing awal permulaan terciptane insan minal mani sange mani. Tawa wa temani ku akhrobu iku luwih unik utawa luwih unik min mislihi tanging sepadane insan. Kala ngucap sapa insan oleh ngucap ngene may yukhilillah wa ya rabbil manutai sapa iso nguripna sapa man alidhoma ing balung toh waya hale utai balung iku ramimun wis ajur ebaliatun tegese wis rusak walam yakulan ora dawuh sapa taala bitai telan tak ramimatun ya anahu kron saten ramim ismun iku isim la sifatun ora sifat warwiyalan diniwat napa ngene anahu satune wa'il bin sinten asbin wa'il iku akhoda iku jupuk sapa asbin wa'il azman ing balung romiman kang wis ajur utawa sing wis tuwa romiman sing wis apa membiru utawa sing wis kropos fafat tatahu mongko ngremes-remes napa nek cara Jawa balung dikenekno terus dirawan cara Jawa diremes-remes diremet-remet fafat tatahu mongko ngremuk utawa ngeremet-ngeremet sapa wa'il sapa asibin wa'il hu ing azam. Jadi balung yang sudah membiru sudah kropos diremet-remet terus disawur ning Kanjeng Nabi. Disawara jari wa'il, jari asbin wa'il. Masa seperti ini Muhammad nanti jadi manusia lagi. Wa qala lan ngucap sapa asbin wa'il lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh ngucap atara yuhyillahu hadza ba'da ma baliya wa ramma. Atara nata ningali sira Muhammad, apa kamu berpendapat yuhyi bakal nguripno sapa Allah hadza iki ba'da ma baliya sause rusak apa hadza wa ramalan ajur apa hadza. Muhammad yang seperti ini sudah hancur seperti ini lalu kamu berpikir Allah bisa mengembalikan lagi utekem ning di Muhammad. Ini cara mereka. Nah, mereka lupa bahwa manusia yang sekarang tegar adalah tercipta dari sesuatu yang seperti itu yaitu zaman kita jadi apa mani.
Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, Allah itu mampu mengembalikan itu wa yudkhilakan nar." Tapi yo mampu terus kowe dibalekno dilebokno apa? Neraka. Mulane cangkem elek mbek wong kafir ku sunat to. Yo mampu terus kowe bariku mlebu apa? Neraka. Kul ngucap sira Muhammad yuhi alladzi ansaaha awal marrah. Wa khatam Yasin wis kondang wis. Apa di khatam itu Yasin wis? Khatam ora paham, ra paham sadora. Atau khatam, apa ora khatam? Ada khatam. Kul ngucap sira Muhammad yuhi bakal nguripno ha ing ikilah idzam, balung-balung sing hancur mau. Sapa alladzi zat ansa kang iso menciptakan sapa ladzi ha ing idzam awal marroten ing kawitane awal-awal kejadian. Semulane jenengan ngaji kula sing syukur nggih, kula nggih syukur mulang jenengan ora jelas iki kula syukur banget. Jenengan kudu syukur, gak syukur kebangetan. Begini ya tak warai carane dadi wong parek pangeran, kudu parek pangeran rugi ning donya pisan ora parek pangeran rugi. Ke parek dhuwit ora nyafaati, parek presiden, menteri, parek kiai, parek pejabat sing iso menyafaati namung setunggal iku parek pangeran. Parek pangeran itu cuma kadang carane kudu parek kiai sing waras sing waras iku yo waras ora kena diterangno. Waras yo ngaji wae ra niat selfie ku waras. Ngaji wae seneng kiai yo ngaji wae seneng kiai kok seneng sowan seneng ganggu jenenge seneng kiai. Jeneng wong Jawa ku aneh. Seneng wong alim iku maknane seneng ilmune, mestine ngaji tok iku cukup. Kadang ora ngaji ora senengane sowan. Mujuk barokah matane wong. Wong Jawa. Serepot. Kulon termasuk kiai paling minim wong sowan, kok suwure ngamuk dadi aman to kulon. Sing iki. Kulo baleni malih, seneng wong alim mestine kan seneng ilmune. Nek seneng ilmune kan kiai wis apian, mau mengajar secara terbuka, detail. Jadi jagongan kula ya pas ngaji, ngamuk ya pas ngaji, miso ya pas ngaji, wis pokoke menisan dadi sitok sak paket no. Ora kadang digo sowan-sowanan. Gus mangestune supaya anak kula saleh. Saleh karek bapake panan. Aneh-aneh. Ana sing lapor bojone minggat. Lah ora minggat piye sing sabar dadi bojomu iku ya sapa? Bojomu iku ora minggat, iku jenenge wis sadar. Bolak-balik kula dilapuri. Cara kula ya dukung sing minggat no. Misale kowe dadi cah wedok, terus entuk kowe sing rezekine ra jelas. Wis gak jelas pola nek wong wedok jelalatan delok kepengin macam-macam. Iku perlu dipertahanno ta ora? Rai ngono iku perlu dipertahanno ta. Jadi bojomu nganti saiki ra minggat itu sudah yang terbaik. Napa? Yang terbaik. Soal cerewet barang itu wis hebat. Anggap ae ekspresif. Jadi bojomu itu terlalu puitis. Jadi apa? Cara dadi main teater bojomu hebat. Kalau marah ya ekspresinya benar-benar marah. Berarti bojomu itu anggap ae ahli teater, orang yang bisa mengekspresikan keinginannya. Dan nek bojomu ngamuk, marah, kecewa, wajahnya merah, hebat. Berarti apa? Hebat. Karena bisa mengekspresikan apa? Kemarahannya. Kalau terang gitu, kena ben jadi wali. Nyifati Allah paling gampang itu kholaqa. Kholaqa itu maknanya menciptakan. Menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu maknanya dari tidak ada menjadi ada. Kalau baleni malih. Tak warai tauhid mulai nol ya. Allah itu sifat yang pertama dikenalkan apa? Menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kholaqa itu menciptakan. Nah menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu artinya dari sesuatu yang enggak ada menjadi ada. Maka itu artinya sangat spektakuler. Saya ulang lagi, sangat spektakuler. Bumi yang dulu enggak ada menjadi ada. Kita yang dari tidak ada menjadi ada. Kemudian setelah ada, kita nanti jadi bumi. Jadi bumi atau jadi tulang belulang yang sudah kropos. Sudah kropos terus diremes-remes sampai siapa tadi Asi bin Wa'il terus disawurno ning Kanjeng Nabi Muhammad, masa Allah mampu membuat ini kembali lagi seperti semula. Pangeran yo duka tenan utekem lho bakal di
Wong sangka ora ana wae pangeran iso gawe kok apa meneh ana materine. Dadi cara Jawa zaman enggak ada materinya saja saya bisa apalagi sudah ada materinya. Utekem lho ning ndi. Makanya pangeran ambek utek goblok ku yo iskal cara foto iskal. Utek kok eleke ngono. Wong zaman kita dari enggak ada menjadi ada itu kan lebih sulit tanpa materi. Apalagi sudah ada materinya meskipun berubah tulang belulang yang sudah kropos tapi kan ada materinya. Makanya Allah duka qul yuhyil ladzi ansaha awwala marrah. Wong menciptakan dari enggak ada. Lu zaman awwala marrah, pertama kali kejadian itu semua makhluk itu dari enggak ada kan? Bumi dari enggak ada, manusia dari enggak ada, dinosaurus itu saja Allah mampu apalagi ini ada materinya. Jadi artinya pengingkaran mereka itu goblok sak goblok-gobloknya. Makanya Allah ngendikan ngendikan fa idza huwa khasimun mubin manusa ku aneh. Wis goblok tukang maidu. Mulane maidu wong ora pati apik. Ya ora gampang tenan dadi wong. Ya ora gampang tenan piye. Kowe dadi wong kafir iku ya mbok buli. Mergo kafir. Kok dadi mualaf ya mbok buli meneh. Wong kok ora kangen. Oleh ora ngajar wong amen buli wong. Dadi wong alim ya angel. Bareng dadi wong alim mbok syaratno ngene-ngene. Kowe dadi wong alim tok wis kangelan. Bareng sono wong alim, wong alim ora gelem disowani, wong alim ora gelem. Lah kowe dhewe dadi wong alim kok ya kenek no. Wong kowe dhewe ra iso alim kok kecangkeman. Jadi sane ku protes, wong wedok ora nurut sing lanang. Lah apa kowe kena dituruti? Ora mikir. Anak kok beling. Lah ora ana faktor gene, wis ora usah ngono. Anak angger beling kok wis anggap ae ini ya Allah ini gambaran saya ora bener. Akhirnya terus kesungkem ning pangeran ya Allah engkau zat yang bisa mengakhiri semua ini. Mbok ngakhirine terus mati bareng apa terus tobat ya ora ros pokoke. Utawa terang-terangan donga sing jelas ya Allah engkau zat yang mampu membenahi semua ini dulu mangsa nakal Gusti. Jebule malaikat muni dulu ora dulu tok nanti saiki jek nakal. Donga iku kurang fair aja muni dulu apa ya? Ya Allah dulu dan sekarang. Ya nak dulu tok iku jek ujub to aku jek ujub. Kadang wong donga iku jek ujub. Ujub ku keangkuhan soleh. Ya Allah dulu saya memang orang nakal gini jare malaikat. Memangnya saiki ora nakal. Dadi wong yo jek sok-sokan lho. Kula sering ditamu, riyen Gus kula napa kula lakoni batin kula saiki apa ora rai-rai kowe mboten. Gaya tok ngono. Tak wari tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu enggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ketika Kanjeng Nabi mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh. Apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Kafadli ala adn. Jadi keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabatku paling rendah. Satu orang ibadah itu nakalan. Wong sing tukang wiridan ning masjid, tukang wiridan ning ndi ku ya wong saleh tapi ana nakalane. Nang saleh nang mlebu swarga nang ngeloni widadari semono tok pikirane semono tok. Uteke semono tok. Ya saleh di bangku kowe ya saleh kono. Lah aku ketemu lah tak cucup, piye-piye wong saleh. Asal lu sepuh ya tak cucup. Tapi aku anut terus naudzubillah tetep mau. Bandingkan orang alim itu yang memaklumatkan ke dunia bahwa zat paling penting itu Allah. Orang diperkenalkan Allah. Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud. Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam iddah supaya ada iddah. Kenapa harus ada iddah? Karena rahim dipastikan kosong dari sperma mani zaut awal supaya kalau nikah ke zaut sani anaknya jelas milik siapa. Itu diomongkan. Lah Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam nikah, yaitu harus ada wali 2 saksi. Sehingga orang alim itu orang yang memaklumatkan aturannya Allah Subhanahu. Sementara wong abid gak Gusti kula sepuro, kula lebokno swarga. Terusane uteke wis jan. Mau makan-makan, mau kumpul-kumpul, tapi ra iso darani kumpul kebo ning swarga. Tapi uteke wis ngono tok. Mulane bener statusnya rendah itu bener.
Tapi aja kowe sing ngomong aku sing ngomong. Aku sing ngomong kowe ora luwih saleh kok. Dadi nyon sewu cara bahasa kasar iku ana kurang ajari. Maksudnya iku mikir awake dhewe tok. Dibanding wong alim lho, maksudnya ora dibanding kowe. Nah beda dengan orang alim sing wiridan ning masjid. Itu wiridane iku lucu wong alim. Tak dudono. Tapi aja tiru, kowe sok alim berarti. Orang alim itu kalau wiridan di masjid atau di Ka'bah atau di mana saja dungane ngene, ya Allah saya ini pasti mati dan saya ingin engkau selalu zat yang dikenal oleh publik. Maka saya boleh mati asal anak saya sealim saya atau cucu saya sealim saya. Yang penting ada selalu orang yang memaklumatkan bahwa engkau zat yang paling penting. Dia ini gak mikir apa ya. Nabi Ibrahim sebelum kapundhut itu gini, ya Allah saya ini akan mati. Lalu kenapa Him? Ya susah saya satu. Lalu kalau gak ada orang yang mendakwahkan ke engkau, maka engkau harus mengutus Rasul terus yang memaklumatkan kalimat-kalimatmu, yang mengumandangkan kalimat-kalimatmu, yang menegakkan aturan-aturanmu supaya bumi engkau ini untuk menyembah engkau, supaya alam raya ini mengingat engkau. Gak mikir apa ya. Nah wong abid kan gak. Ya Allah, adkhilnal jannah ya Allah. Terus ning ngono ma'al khuril inu. Seramu tuh. Lah raimu iku rai abid. Mulane ambek aku ya mau kira-kira derajat ambek aku wis koyo ngono, hitung dhewe. Meskipun aku yo ora GR sak dhuwurmu. Ora GR nyen nyata. Oh, GR mbahmu. Menyen. Loh saya ini bukan sombong, iku dawuh Nabi. Dawuh Nabi mesti nyata apa GR-GRan? Enak wae. Tidak aku nek mlebu swarga kan, kowe tetep ngandani 500 tahun. Nah, cuma aku sakil ning donya bareng menawa tak goleki, tak goleki. Cakrite ngendi Gusti. Wong swarga lega kan santai wae napa. Santai kok. Emperanku tak kekno ta. Wong swarga iku lega lah. Jadi paham ya. Jadi wong abid iku ana nakalane. Mulane setan iku seneng. Ambek wong abid iku seneng. Senenge iku enggak punya dampak terhadap pemiskinan setan. Mulane masyhur fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Ana wong alim sitok iku setan bingung ora karuan. Dibanding ngadepi 1000 ahli. Coba wong 1000 ahli ibadah istighosah ning masjid itu kabeh mau njaluk swarga. Terus bayangno ngeloni widadari, urip ra utang, semua ada. Terus kiai ini mau nyontokno buah, urung mbok karepno wis ngono. Wong ayu-ayu nang India ijek ayu widadari ngono pikirane. Bandingno wong alim, kampanyane wong alim iki. Allah harus disembah di buminya. Ini bumi wae pangeran, kowe kudu eling Allah. Allah nggih aturan dalam kehidupan begini. Salat sing sah carane ngene, wudu sing sah carane ngene, tawaf sing sah carane ngene, harta sing halal setelah dizakati. Ora setane kakuati karena memaklumatkan Allah. Sing sitok hayal kowe. Tapi kowe aja ngomong aku lho ya, aku. Haram kena melok ngomong. Kowe iku sapa? Dosa aku sing ngomong. Ngenyak wong ahli ibadah kualat. Lanjut ngenyak aku ora ngenyak nerangno goblok. Nerangno ngenyak iku beda. Maksudnya aku ora ngenyak nerangno. Nerangno kena apa kok fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Satu orang alim satu sing ahli fikih. Ahli fikih lho, fakih itu ngerti halal haram itu lebih berat setan ketimbang 1000 orang ahli ibadah. Lo coba misalnya ya, wong ahli ibadah saya ning Jogja misalnya atau di Rembang, gak peduli ya sampean. Satu orang bahak kepikiran, wong kok ora roh hukume pangeran, akhirnya mulang. Sadinaruan mulang, di Kudus mulang, di sini mulang, di Jakarta mulang, di mana-mana mulang. Kepengen memperkenalkan Allah itu zat sing khalaqah. Khalaqah itu apa? Menciptakan dari gak ada. Karena Allah punya kemampuan menciptakan dari tidak ada, maka cemen sekali kalau membuat manusia setelah jadi tanah menjadi manusia lagi. Wong tanpa materi saja bisa, apalagi ada. Terus memaklumatkan itu. Berkampanye tentang kedikjayaan Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kekudraannya Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kesuperiornya Allah Ta'ala. Bandingno wong abid. Ya Allah, adkhilnal jannah itu ma'al khuril ins. Kuno kelakuane.
Tapi kejungnya lu ngabid. Aku ya orang nerang kok. Mulane Nabi nak buli sampai ngono. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyo mulyane Nabi dibanding sahabat paling artinya gak kelasnya. Ya tapi masalahnya wis kadung ra alim, milih apa? Ya abid tadi. Gak ada pilihan. Lah iya kok ijek ora abid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang ngenteni rahmate pangeran, oh. Rahmate pangeran. Ibu swarga di lewat garuan masal mau mergo. Masal seketae swarga ijek lega, garui wae dilebokno, no. Dapat teras-teras ngono. Jadi orang alim itu beda perasaan. Lho kula niku nak maca Nabi Ibrahim itu nangis betul. Saya itu jarang sholat untuk supaya saya masuk surga, tapi saya berkali-kali sholat untuk supaya ada generasi terus yang bisa menyembah Allah. Makanya Nabi itu kalau mau kabundut atau sebelum kabundut itu nak ndonga Robbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud. Saya ini pasti mati. Yang saya khawatirkan itu satu Gusti. Setelah saya enggak ada yang menyembah Engkau, enggak ada yang mengajarkan tauhid, mengajarkan halal-halal, maka saya minta saya punya anak cucu. Ya sudah, yarisuni wa yarisu min ali Yakub. Jadi pingin anak putuwe mau benono kelangsungan wong sing nyembah Allah. Nak kowe kan gak. Dunya kira anak putu sing mari sapa? Nak kiri aku nak ra anak sing ngrumat sapa? Utekem aslinya kan koyo PKI itu utek ngene. Ora PKI di koyo PKI, maksudnya materialistik. Dia anak ya ben rumat ndekne. Ini Cina ya pikirane ngono. Wong kafir ya pikirane ngono. Tapi nak dia anak kepen ben nyembah Allah, putu nyembah Allah itu kan pikirannya wong mukmin khas. Napa? Khas. Dia milih di khas mukmin apa khas PKI? Khas mukmin kan. Nabi Ibrahim itu nak ndonga ning pangeran. Iku ngomel-ngomel, cara wong Jawa ngomel-ngomel, tapi ngomel apik, ngomele wali, ngomele nabi ra koyo ngomelmu. Ya Allah, dunia ini tidak fair kata beliau. Ini betul, saya tidak bikin-bikin. Ya Allah, dunia ini tidak fair. Yang menyembah Engkau itu hanya saya. Zaman itu beliau di Palestina, di Ardil Muqaddasah. Muang kelepol, roh dunia muang kelepol. Ya Allah, alam raya ini yang menciptakan Engkau, yang menciptakan buah-buahan Engkau, yang menciptakan semua fasilitas di dunia Engkau. Kemudian yang kenal bahwa itu semua Engkau adalah saya tok. Ini tidak fair. Mergo delok wong, ya misalnya kayak wong desa-desa ya mau bar mangan ayam amis, nah amis itu terus mangan gedang bener amis, bariku glegeken turu, tangi turu ben iso melek ngopi. Ya wis kono tok tapi ora iku kok sapa, asal usule piye ngombe banyu bar glegeken. Wis kelakuanmu, makan kowe Islam terus maca bismillah lumayan lah iku. Ibrahim gak terima. Nah, maka ketidakfairan ini harus kita lawan Gusti. Sampai pengiran didadekno rasul, ya wis dadi rasul. Terus dadi rasul memaklumatkan sing mbok pangan wae Allah. Yang bumi yang kamu huni milik Allah. Terus Islam mengajarkan kamu baca bismillah. Anggap aja bismillah kayak pamit. Atas namamu ya Allah samakan pisang ini, atas namamu samakan nasi ini, atas nama-namamu bahkan ketika ngumpuli istri pun atas nama-namamu saya mengumpuli istri saya. Sampai seperti itu. Karena ini coba sekarang saya punya mobil barang sepele, kowe nganggo kudu pamit sing duwe. Pinjem motor milik orang harus pamit yang punya. Barang-barang sepele ini semua milik Allah kira tahu pamit. Iku PKI ini. Paham ya? Lah pikirannya wong alim tuh ingin memaklumatkan itu. Bandingkan dengan orang ahli ibadah. Pikirannya mau mlebu swarga. Iku munine mlebu swarga, khayale kelon niku mau. Bosan di bojo elek ning donya. Lah ngono kok ape dadi wali ngalahno wong alim langit bumi. Makanya Imam Syafi'i itu marah besar ketika ahli ibadah itu jadi wali. Cek wali aku dari Imam Syafi'i. Lah resikone wali alim itu gak keramat, ra iso miber biasanya ya rapati pokoke rapati keramat lah biasanya. Tapi dari Imam Syafi'i lah jenengan rapati keramat. Nak donya, nak wong alim ora wali, ning donya wis ora ono wali blas tutup deh. Karena tadi makanya jadi pepatah, nak wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena orang alim ini yang paling waras, makhluk paling waras di dunia. Yaitu karena mengembalikan manusia kepada Tuhannya, mengajarkan manusia supaya ikrar akan Tuhannya, mengakui kedikjayaan
Tuhannya. Yaitu orang-orang yang memaklumatkan ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Orang-orang alim adalah orang yang memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa alam raya ini milik Allah dan kamu harus tahu bahwa semua ini bukti annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuasa melakukan apa saja. Jadi misalnya roh ini enggak anak presiden kok jadi presiden, mergo Allahu ala kulli syai'in qadir. Ini anak presiden kompetisi kadang kalah ya wallahu ala kulli syai'in. Ini ndak anak kiai kok jadi kiai wallahu ala kulli syai'in. Ini baru masuk Islam iso maca kitab sing Islam suwi ra iso ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Ya sudah gitu semua. Mulai lahir Islam nganti tua ra iso pidato, iki Islam anyaran kok pidato ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Sudah jadi enggak muji si A si B, semua yang dipuji wallahu ala kulli syai'in qadir. Bayangkan orang alim itu seperti itu. Makanya orang alim, para nabi semuanya falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Setelah melihat alam raya ini kesimpulannya hanya satu, saya tahu memang Allah ala kulli syai'in qadir. Kok ora wali piye? Tapi coba takokno keramat terus nyebul mandi, nyuwuk mandi iku dukun, paham ya? Sing tukang nyuwuk iku apa? Dukun. Dungo kula nggih mandi asline, tapi ora usah dijajal. Nak kowe jual tak dongakno fakir. Karena wong jajal yo sing kurang ajar, menisan ae sing donga apa? Fakir utawa donga pasut ora rasane napa. Kula bolak-balik tamu Gus jan ade donga mati kula kepen jajal ya kena wani tak dongakno bari sambat bedhek malah repot ya. Ya aneh-aneh iki. Ulama ditantang pun kualat. Makanya jangan pernah berani sama ulama. Karena ulama itu orang yang enggak pernah berpikir tentang dirinya. Jadi Nabi Ibrahim mangkel mau perkara ini enggak fair, grutu itu ngomel. Cuma Nabi kan raja dibahasane ngomel. Ini enggak fair ya Allah. Semua alam ini milik kamu, semua milik engkau, kemudian mereka enggak mau ngakui kalau ini ada faktor engkau. Zaman itu wong ateis kabeh, teng Palestina ateis kabeh. Akhirnya memaklumatkan, kamu harus kembali ke Tuhan. Lah repotnya wong ateis wong zaman iku wong cek pagan cek rupat. Lalu Tuhan itu siapa? Paling matahari, paling rembulan. Akhirnya Nabi Ibrahim wes tak ngono jajal sik, matahari sik dites, rembulan sik. Suatu saat rembulan tenggelam kan surup. Wah kayaknya bisa hilang, berarti gak jadi Tuhan ya, pensiun kan. Surup itu pensiun, matahari. Wah kok surup juga pensiun. Nabi Ibrahim akhirnya ya sudah yang menciptakan itu semua apa? Yang menciptakan itu semua. Coba kayak apa inginnya Allah dikenal. Makanya Allah itu zat yang apa? Al-ma'lum yang dikenal, al-ma'ruf yang dikenal. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. Ya, tapi masalah kalimat itu ya dibid'ahno. Sing bid'ahno ora paham, sing maca ya ora paham. Alhamdulillah. Wong ora paham kok cek gelem maca. Lah timbang sing rapal atuk muni haram, dadi nak rapal pantes. Kenapa kamu ndak hafal? Kan menurut saya bid'ah, jadi saya ndak perlu hafal. Sing sitok, kenapa hafal? Aku dadi kiai barokah iki, repot to. Padha radonge sini lho. Ndak seperti itu agama itu ndak seperti itu. Sing darani agama iku ma'rifatullah napa? Coba saya ulang lagi ya. Andaikan iman kamu kayak saya atau kayak ulama-ulama dulu, kayak apa gampangnya iman? Kayak tadi kata Allah, kalau kamu gak percaya manusia setelah menjadi tulang belulang kembali menjadi manusia lagi, harusnya kamu lebih tidak percaya wujud kamu yang sekarang. Karena wujud kamu yang sekarang semua itu dari ketiadaan. Coba semua kamu ini dari materi apa dari ketiadaan? Dari ketiadaan. Itu saja saya mampu kata Allah. Apalagi mewujudkan sesuatu yang ada materi. Makanya Allah ngendikan kul yuhyihal ansha'aha awwala. Nah, kalau iman seperti itu kan nyaman betul hubungan dengan Allah. Paribasane ra di dhuwit paling enggak ngibur atiku setiap saat Allah iso nyugeno aku. Tapi kowe cek kurang ajari, ngerti Allah kuwasa kok cek urusan dhuwit le dul kabeh kok. Tekem cek eleke. Mbok yo nak jenengan kuwasa Gusti dadekno kula wong saleh, wong qanaah. Tak yo kenet. Nak jenengan kuwasa tenan, kula melarat dadekno sugih dhuwit meneh. Dadi tengkang kudrohe Allah dimanfaatno urusan apa? Wong ora bakat wali wis. Ya setuju ya. Milih dadi wong alim wong apik ta jawab.
ya alhamdulillah. Milih terjadi pangan-angan tok. Terjadi ya sekolah belajar ya. So nak salim kondo aku. Tak kei Nobel, tak kei hadiah. Ya suwana Gus kula pun alim. Iya mboten kula tes. Mboten yakin. Ya. Paling alim cara kowe ndak nganti sepiro. Nek cara kula nyen aja geman wani wong alim. Nak bapak malah ngendikane luwe elek meneh. Bapak itu kumeras sekali bab ini. Jare bapak malah gini. Wong terkenal keramat paling wong sowan nggawa gula salam templek sing untung ndekne. Tapi nak orang terkenal alim sing untung ku Islam karena mengajarkan halal haram dan aturan dalam Islam. Sampai segitunya bapak. Ya misalnya Mustafa terkenal keramat, wong sowan nggawa gula salam templek terus Mustafa sugih. Terus kita iso gaya lah. Tapi nak terkenal alim, orang belajar hukumnya Allah, belajar ketentuan Allah. Yang untung kan Islam. Meskipun harus kita hormat loh orang. Misalnya Mustafa terkenal wali, aku ya hormat. Tapi ya biasa wae. Hormat tapi biasa. Dan orang terkenal alim, tak hormati tenan. Karena yang untung Islam. Coba kalau seseorang terkenal alim, orang ingin ngaji jalalain, ngaji halal haram, ngaji fikih. Yang untung kan apa? Syariatnya Allah, karena orang menjadi tahu caranya sholat, caranya zakat, dan tahu kita terkenal keramat. Pantas saya jangan dikira Bang Mustafa watuk-watuk ngono terus. Sing untung gue apa Islam? Iki orang kritik lho. Kowe aja melok-melok dosa nek kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Dosa lah wis salah lakoni pokoke demi bela gak lara dosa lah. Soale aku tanggung jawab. Tapi aku tok sing ngomong kowe aja melok-melok. Nek kowe sing ngomong ngelamak pengiran mergo kowe ya ora wali, ya ora alim, ya ora abid. Komentari orang yang di atas kamu apa? Iku ngelamak to. Nah, tapi kadung ngaji jenengan krungu, ya krungu wae ora usah melok-melok. Apa hubungane krungu mbek melok-melok? Wis krungu wae. Itu nasihat bapak yang paling saya ingat itu. Makanya saya semangat ingin jadi orang alim. Wong nak terkenal keramat, iku sing untung ya wong iku. Karena tadi suwang sowan ya sadate wong Jawa ya gowo-gowo. Tapi nak terkenal alim. Meskipun kita fair, yang terkenal alim pun banyak orang sowan ngatur-ngaturi. Tapi kan motifnya karena tadi saake benci go ngaji. Tetap Islam itu ikut untung kalau boleh dibahasakan gitu kan, karena ada ya saya bolak-balik ada orang sowan saya ngasih sesuatu tapi Gus kalau badhe haji tolong nasihati tentang hukum-hukum haji. Akhirnya bisa ngomong kowe nak tuafi fadhu ngene, nak sa'i ngene, pantangane sa'i ngene. Jelas kan? Ada orang mau kuliah ke Australia, kadang pamit saya, Australia bumine pangeran, kamu di sana bisa sholat, bisa sujud, itu ya bumine pangeran. Tapi ini kan daerah wong kafir, bumine wong kafir itu cara bahasa manusa, cara bahasane pangeran kabeh bumine pangeran. Wong sing gawe Amerika ya ora Donald Trump, sing gawe Rusia ya ora presiden Rusia, sing gawe kabeh pangeran. Dia sujud ning ndi iku bumine. Setidaknya orang itu diingatkan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jajal ke dolan ning wong keramat. Wis muga-muga barokah rezekimu akeh malah bakal rezeki barang. Mutune ning ndi? Cara wong alim lho malah bakal rezeki. Muga-muga ning ndi rezekimu akeh malah bakal duwe meneh. Dan wong alim gak mesti pikiran pertama itu salat. Kamu di mana-mana itu salat. Coba Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bakas duwe iku isin, tapi yo ngerti nak manusa seneng duwe. Akhirnya oleh bakas diakali, Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula kersane purun sholat. Tapi mereka itu manusia yang butuh kekuatan ekonomi. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Kayak kita butuh Indonesia aman. Bukan aman untuk aman. Kalau aman untuk aman, sing zina ya aman, sing maling aman, sing main ning bar aman, sing dugem aman. Kita ingin Indonesia aman supaya yang soleh sujud tenang, yang ngaji tenang, sing ibadah tenang. Sama-sama ingin aman. Motifnya orang alim adalah supaya semua aktivitas kebenaran Nah itu yang dilakukan Ibrahim. Kenapa saya butuh rezeki Gusti? Liyuqimus sholat, karena tanpa makan orang lemes. Nak lemes raiso rukuk, raiso sujud. Kalau orang nggak punya uang nggak bisa bikin masjid, nggak bisa bikin musola. Jadi Nabi Ibrahim bakas duit wae di muqaddimai liyuqimus sholat. Kayak apa? Iku wong alim. Paham ya? Mulane jogeman banding wong alim mbek wali ora kelasé. Levelnya itu ndak kelasnya tadi kafadli ala adnakum. Napa fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum.
Paham ya tadi. Karena tadi orang alim itu yang memaklumatkan logika yang dibangun Quran itu mau. Jika ada orang mengingkari ba'ats, hari kebangkitan karena manusia sudah menjadi tulang, maka pengingkaran itu sangat goblok karena Allah punya kemampuan bikin semua manusia yang sekarang dari ketiadaan. Itu saja Allah dan itu orang alim yang kampanye seperti itu. Akhirnya orang tambah iman akan hari kebangkitan. Nah, wis iman akhirnya memenuhi rukun iman yaitu iman bil ba'si. Akhirnya kabeh wong dadi ahli swarga mergo iman ne bener. Iku kontribusine wong ngalim. Padahal wong abid ya mau ndonga ya Allah Gusti kula kepen bu swarga neraka iku panas. Terjare malaikat wis roh nang malaikat panas. Karuan neraka kok ora. Panas tapi ngono pikirane. Tapi kayak juga wong abid lho ya. Maksudnya ini dalam konteks banding wong abid mbek wong nah, dia mau fa'inna faqihan wahidan mutawar ri'a asyaddu ala syaitani min alfi nabo abidi. Wong alim sitok itu lebih berat bagi setan dibanding 1000 orang ahli ibadah. Kul ngucap sira Muhammad yuhiha bakal nguripno ha ing idzam sapa alladzi zat ansyaha kang mujudna sapa ladiha ing idzam awala marata ing dalam kawitane keadaan ini ketika manusia atau bumi atau apa saja diciptakan dari ketiadaan itu penciptaan sing awalan apa mar wa Allah bi kulli khalqin kelan apa wae sing digawe Allah ay makhlukin sing digawe wa alimun dat sing pirsa mujmalan halib napa globale wa mufassalan lan halib perinci yani qabla khalqihi Allah pirsa sedurunge gawe makhluk wa ba'da khalqi lan sause terjadine makhluk. Zaman kue rong digawe Allah ya pirsa, lan sampeyan kabeh digawe sedurunge wujud Allah pirsa nek ruhe niku bunder kriting. Bar digawe kriting ya Allah ora iso. Mesti tetap mengikuti perkembangane, napa? Ijine qabla khalqi wa ba'da khalqi. Alladzi rupane zat ja'ala kang gawe sapa ladi lakum maring sikra kabeh fi jumlatin nasi ing dalam jumlah manusa minas sajaril akhdari saking wit sing ijo. Wit sing ijo al-marhi tegese wit marah. Pokoknya wet-wet sing iso dadi bahan apa? Bahan bakar wal ifari lan ifar au kulli sajarin to saben-saben wit. Nek kuno iku maknane iku wet pring. Niku lho pokoke wet sing jadi bahan bakar penyalaan api. Wae kula nate roh teng TV keajaibane Tuhan itu termasuk napa? Tiang kuno itu kan sebelum apa sesudah ya mungkin sesudah zaman batu. Kalau batu kan karuan ya dibenturkan supaya melahirkan apa? Api. Nah selain itu solusi di antaranya orang kuno dulu itu gundukan daun apa itu bambu itu terus digosok ambek apa itu bambu justru bambu yang basah bukan yang kering apa? Entah dengan apa tingkat intensitas yang gimana itu terus melahirkan apa? Api. Tapi lucunya kalau pakai bambu kering malah nggak bisa. Justru harus pakai bambu yang apa? Basah. Itu jenenge Allah itu yang menciptakan minas syajaril akhdar dari pohon yang masih hijau. Allah menciptakan naron api. Jadi saya pernah lihat di TV selain sebetulnya saya tahu itu karena di kitab cuma kebetulan pernah ada acara TV yang tentang keajaiban keajaiban Tuhan. Jadi ya kayak gundukan apa itu tadi misalnya gundukan apa daun daun bambu yang kering justru untuk yang menggosok itu harus bambu yang masih apa? Basah. Itu sekian menit terus keluar apa? Api. Itu jenis apa? Minas syajaril akhdari apa? Narun. Ilal inab kecuali pohon anggur. Nah niku ora iso melahirkan apa? Api. Jadi ini ya, ini gambaran di orang dulu ya, kata musannaf itu ya. Gambarannya misalnya wal afar ya, afar atau ifar sama ya dibacanya gitu, afar atau ifar. Wa kaifiyatu iqadin nar min huma ayuj alal afar kazanti yudrobu bi alal marhi. Wa qila yukhadhu minha husnani khudrawani wa istahaqqul marah alal ifar fatakhruju min gunnar. Jadi misalnya dua bambu yang masih basah digesekkan tapi di tengah-tengah itu ada daun yang kering, nanti akan keluar apa? Api. Tapi ya itu tadi justru yang lebih cepat tuh yang apa?
Jadi itu mungkin ya setelah zaman batu. Misalnya kalau batu kan sudah diketahui mulai dulu karena kalau orang batu sama batu dibenturkan kan keluar apa? Api atau percikan api. Kalau itu kan tidak ajaib. Yang ajaib malah yang dari apa? Minas sajaril apa? Akhdar. Awalnya sanoto. Terus kesimpulannya gimana? Naron kowe iso menciptakan api faidan mengkono alikane mengkono antum ta sira kabeh minu saking sajaril akhdar iku tukiduna iku iso gawe api sira kabeh cara iki kuno iso gawe urup-urupan sira kabeh takdihuna tegese iso gawe api sira kabeh utawa gawe urup-urupan napa sira kabeh utawa gawe urup-urupan api sira kabeh la wa hada utawi iki kudalun nunjukno alal kudrati ing atase kemampuan alal basi ing atase tangi sangka kubur bas. Fa inna mungko saten Allah taala ku jamaah ngumpulna sapa wa fi fisyajaril akhdar bainal ma antarane banyu wan nari lan geni. Jadi orang lama dulu sudah modern. Justru api itu bisa hidup kalau pohonnya atau kayunya ada unsur unsur air karena kalau benar-benar batu yang enggak ada unsur air malah enggak bisa nyala. Jadi sesuatu bisa nyala itu justru kalau ada unsur apa? Air. Fa innahu jama'a fi bainal ma wan Allah mengumpulkan antara air dan api wal khosabilan kayu. Falal ma'u mengko ora ana apa banyu yudfi umatene apa ma'an naro ing geni, walan naru lan ora ana apa geni ku takhriku iso ngobong apa nar al khosaba ing kayu. Awale sa ana ta ora ana sapa alladzi dzat khalaqa kang gawe sapa ladi asamawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Ma idzomihima sertane gedenge langit lan bumi. Mbok yo wong ku mikir zat sing gawe langit bumi, gawe planet, gawe Mars, gawe macam-macam. Mosok ora mampu trimo gawe manusa didesain ulang sangka wis dadi tulang belulang. Wong Allah wis gawe pertunjukan gawe alam raya sedahsyat ini. Mosok gawe barang cemen ngono ra iso. Mestine lebih bisa. Awale sana ta ora ana sapa lagi dat khalaqa kang gawe sapa lagi. Wis wae aman kudu matur nuwun tenan. Dadi saiki sering yasinan yo paham kan keren apa? Ya yasinan yo paham. Lah sing bid'ah-bid'ahno ya paham tok lah rasa yasinan, sementing ono pahami dadi lumayan. Ora usah kok terus wis bid'ahno ora paham ya ora hafal. Daripada rapal darani haram ngono malah repot ngono. Lah sing tahlilan terus ya muga-muga ya paham. Dadi waca terus ra paham ya repot. Yes. Ya terus piye wis ra piye biasa wae wis. Tapi kalau suwun Quran jangan-jangan isa-isane ben keren imane ben apa? Keren. Kowe ora carane, kenapa kok seneng dhuwit, kena go tuku beras, kenapa seneng beras, kena go mangan, kenapa seneng mangan, ben awake kuat. Ngono nerangno barang makhluk pintere ngono, bareng nerangno pangeran ra iso, iku kurang ajar tenan. Dadi nak kepentingane dhewe cerdas ora karuan, sing terkait kepentingan agama gobloke ora karuan. Ngono iku makhluk Islam sing pantes ora. Rai-rai niku pantes ora. Pol gak pantes ya, tapi yo do urip. Lah yo kita ini kan mbok yo isin be pangeran. Kalau nerangkan kepentingan kita, betapa fasihnya kita menerangkan kepentingan. Kenapa harus dekat pejabat? Wah kan penting relasi supaya dapat job. Kenapa kenal orang banyak, banyak kawan, banyak rezeki karena banyak jaringan, network lu sak muni-muni. Barang muni, kenapa ndak kenal pangeran? Gagak nerangno pangeran juga. Lha nerangno pangeran ra iso nak kepentingane dhewe pinter. Ngono kok kon dadi wali piye? Masa gue disansungi ra bakal dadi wali, nak dadi tak bredel tenan niku apa-apaan niku. Karena tadi itu naif, kita ini naif. Ya Allah. Makanya Imam Syafi'i kalau muji wali itu sama siapa namanya? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu fil warakana a'jama. Wali itu adalah orang sing fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang fasih. Fasih itu cakap ketika membicarakan Tuhan. Tapi ketika membicarakan selain Tuhan, a'jama, dia jadi pelat, jadi pelo. Itu wali. Jadi wali kok ujak bakas seri mobil, seri HP rapati roh. Apa mana selfie raro, wianan raro. Tapi nak dijak bakas pangeran, Tuhan itu siapa? Langsung fasih. Fasih itu bisa menerangkan secara cermat. Itu wali. Kowe wis ngono ta urung? Nah urung ya urung wali. Utawa iso tapi latihan ya ora wali. Wali syaratnya laduni. Kecakapannya itu dari Allah. Nak latihan terus itu jenenge mubalek, paham ya? Maksudnya cakape mergo latihan. Orang perkara itu menyatu di pada dirinya. Tok budi mati lali.
awale salladzi khalaqas samawati wal arda ma'idhumi ma iku biqadirin ladan sing kuwasa ala ya khluqan gawe sapa mislamis padane kabeh anasiya tegese biro-biro nggih manusa fisik ing dalem cilik bala yo mosok pangeran sing gawe langit bumi gawe planet gawe laut ngono dahsyate jajal laman pikir pangeran gawe laut wis ngono ana iwake akeh iwak teri ku miliatan kabeh di organ tubuhe ya ana paru-parune ana jantunge kerumat kabeh urip kabeh sing ngurusi mau pangeran tok. Kowe kok tak kon ngurusi iwak teri sitok lho nak urip. Ora usah iwak paus, iwak teri sitok. Pangeran ngurusi miliatan. Kowe karek mangan bar mangan gegeken turu gak kurang ajar kowe. Wis parah. Bocor aku sudah di malaikat Israil tak jabuti kabeh. Wong kok kurang ajar ngono. Bar mangan gegeken turu rokokan wis yakin aku sing malaikat Israil entah iki kabeh. Nggo apa makhluk ngono. Untuk sing Israil aku paham. Ora sing syukur kowe wis. Iya tapi yen kurang ajar tenan. Nah, agama datang untuk memaklumatkan itu dan agama datang dengan kemudahan yuridu bikumul mok kon maca bismillah nak mangan. Lu cek ra gelem bismillah mau pirang kalimat bismillah. Baru itu juga satu, wah enak iki seneng iki panas iki anget. Maca bismillah kok ora gelem, malah ngecepres iku anget enak cocok. Wah ya Allah. Ya Allah, yakin cara aku dadi Israel tuntas yakin. Cabut bismillah sak kalimat ora gelem bareng ngecepres nyifati enak anget. Subhanallah, akeh sing kelakuane ngono. Subhanallah. Sungguh sepura pengen. Amin boras rakro. Aku nyerah tertarik di sembadani ke perkara ini semua itu. Ya tapi di sepura pengen ada di sepura. Aku rasa sering jalan sepura sampean. Mangkel lah itu terus. Dia mati kanjeng Nabi tetap tak dengar. Mangkel sidik tetap tak dengar. Mangkel yo lah. Mangkel orang oleh dimangkeli macam ni mangkel. Bala wa tuhewa iku al-qadiru dat sing kuwasa ala dalika ing atase mungkon kabeh. Aja bisa wa ta'ala nafsu ing dadi Allah piyambak. Jadi Allah bikin pertanyaan kemudian dijawab sendiri. Kowe serah manusa kon jawab kesuwen saking oleh ra parek mbek pengira. Wa ta'ala al-khallaqu dat sing akeh menciptani il kasirul khalqi sing akeh nyiptano alimu dat sing pirsa bikuli sen lan saben-saben perkara. Kenapa Allah mampu segalanya? Mergo innama amru wa mestine urusane Allah sanuhu tegese kekuasaane Allah. Iku nane tingkai manane mboten kita anu itu sesuatu yang terkait Allah iku idzaroda nalikane ngersano sapa wa seaning perkara. Ay khalqa saen tegese Allah ngersano gawe perkara iku mu ayaku lan dawuh sapa wa lahu maring sek kun fayakun. Kun adalah sesuatu itu maka fayakun mongko ana apa sesuatu iku ay bahwa mongko te hadase yakun ana apa sek. Wa fikiratin binasbi fayakuna atfan halika atafna ala ayakula ing atase lafat ayakula. Fa subhanalladzi mongko kelawan sucine zat. Fa subhanalladzi mongko kelawan maha sucine zat. Sing biadi kang iku tetep ing kekuasaane ladzi dalam otoritasnya malaku tukul disein utawi kepemilikan untuk otoritas segala sing ada ing sesuatu. Ai milkun zidatin tambah napa alwawa wa ta'ulan ta lil mubalaghati krana mubalaghah. Ail kudratu tegese Allah duwe kendali nguasani ala kulli saen ing atase saben-saben perkara. Wa ilahi lan maring Allah sarasan turut jauna den balena sira kabeh turut durat tegese den balena sabar kabeh fil akhirati ing dalem akhirat alam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati.